yen tak salah sorote ribaku jani ku ngerti ono ati siramu nanging anane mung sa wates kanca padha rawani ning ngukapi tresno yen ku pandang ke belakang ribaku terpampang gambar waru nang atimu nganti kapan abot iki ora mbok kuku dadi kanca mesra merga kependam cinta. Setrangin Argo Sedayu, terima kasih yang telah menonton. Sungguh sayang aku tak bisa langsung mengungkapnya. Perasaan yang ku simpan buatku tak tenang. Ini semua karena hubungan pertemanan. Kau sudah biasa anggapku sebagai kawan. Adem panas awakku. Tinggal ngerasani atiku kepiye nyikapi piye nek kanca suwi saiki tak tresnani piye tak salah sorake ribatku jane kok ngerti ana aku siramu nanging anane mung sewates kanca padha rawani ning ngungkapke tresno nek ku pandang ke belakang ribatku terpampang gambar waru nek atimu kapan nepet iki ora mbok kuku mung dadi kanca mesra merga kependam cinta. Saiki tak tresnani. Ya tak